Persiapan. Awas. Sikat. Oh. Ya. Ora delokok tenan, ora delokok tenan. Alon-alon waton lakon gerapat watone selamat geliyak waton kecandak kira bocah bagus. Oh ah ganti posisi.
pesonamu, Bos. Siap. Hai, yo. Mit. Mit. Kono. Nah, Semar wis lumpuh. kowe wis joget? Aku wis joget. Kowe wis joget? Mas, sampean urung. Loro wi. Gerah polo. Ayo beri tepuk tangan yang meriah. Iya. Oh. Ayo tangannya dablang tangannya. Ganongan albino. Ganongan LPG. Yo, lo. Mas. Iya. Masa lah. Prabu rene nglonthok iku. Ngene lho Mas. Ganongan ki dicakot sing ngroso. Artine sing kuat. Mari ngono, dadi lek digibasne ki ora sampe ucul. Ngono lho. Sitoke. Ganongane ceklek kok. Ora ceklek. Ngene piye? Ngene. Aku mang ditekoni ibu-ibu. Kuwi takonono. Kuwi Semar kuwi soalé suwek neh apa ora? Kuwi genah lo klarifikasi kono. Ya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Suwi iki, suwi mesti suwi iki. Gosek. Ora. Ya, Teng. Ki didudune saltone piye, Teng? Loh iya no. Dhewe iki ganongan ki kudu duduhne kabisane. Ora pi cangkepe kok. Mit. Pi cangkepe kok monyor-monyor kenapa iku? Kowe rene. Kene teles ora wani aku. Ngising iki kowe. Ora perkara kuwi. Ora ngono ne, Mit. Iki acarane apa, Mit? Acarane ngerti apa ora? Ora ngerti aku. Alhamdulillah ya toh. Heeh. Resmekne. Resmene gundulmu yo, kowe. Lho, lha apa? Ki ulang tahun, Mit. Ulang tahun. Yo, ngono lho. HUT. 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 Ora HUT, Mit. Loh, HUT kowe ngerti apa ora?
Azura sapa ngono lho Mas. Mbak aku ora roh. Aku kerjaku sik tas ning ngene. Kowe iki kudune dijawab ki ngerti dalam rangkane apa ngono ki kudu ngerti. Jane yo kudu ngerti, tapi ki lho. Ora ngerti. Ora ngerti. Piye to, Mar? Mas Ateng. Iya toh? Pakai celuk-celuk to. Ngapa mau celuki lho bocah masalah apa iki? Lah iki sing nyawer akeh iki. Ya udah dijaluk. Kene gudange akeh. Oke. Pukul Bugerin. Pawoto. Mas Rizky Mas Iwan, tunjukkan pesonamu. Muga-muga lumpiane jog-jogane akeh, LPG-ne akeh. Ya toh, rias ngantene akeh. Ayo. Ayo. Kene hadiah ya Teng. Hadiahnya Mas 7 kilo iki. 7 kilo gundulmu pecah. Gitu. 7 on. Ayo Mas Rizky, Mas Atam. Gal. Mar, 7 kilo iki ngene sapa? Monggo, Mbak. Lah iki nang ngene kene iki. Lumpiane tak menunggahne, Mbak. Gitu. Beh, sing akeh iki. Beh. Iya oke. Ngene iki lho, Mar. Lek salto Maria rasa-rasen ngono kuwi gene sing langsung. Lah. Ya, iya. Betul. Iki kok carane ben oleh hadiah iki piye? Nah, iki dur prese iki to. Nah, dur. 5 ping 5 ya nona totale selawe. Wong pakunden muga tetep panjang Endi? Wong pandian aku lali ya. Lha iki yo ngono lho. Kadang bianter. Lha kadang bianter e. Pak Kunden iki sing wingi dibare kae lho aduh. Iki neng pandean. Mas iki pandian, Mas. Oh, Itu tak beritahu. Pak Kunden sing dibare aduh. Ya wong wong pandian ya to. Pandean. Ngono lho. 5 ping 5 ya nona totale selawe. Pandean. Wong pakunden muga tetep panjang Kok pakai dibalene to? Ndi to? Iki Wong pandian ya. tolong kuwi anu keplekno. Wong pandian muga tetep panjang yuswane. Amin. Ganti lagu. Muga-muga tetep lancar rezekine. Amin. Oke, sik sabar. Ya. Bapak Parwoto muga tetep panjang yuswane. Amin. Andeci bora bori. Mas Mar. Ngene iki. Ngono kuwi yo gorong. Oh iya. Sik dibargane doprese. Moga-moga keluargane Bapak Parwoto, Bu Gerin, Mas Rizky, Mas Iwan panjang umur. Amin. Seger waras. Amin. Rezekine akeh. Wong endi iki? Pak Kunden moga-moga lancar rezekine. Ya toh. Tepuk tangannya mana? Wong di. Ya toh, oke, siap. Wong di. Wong endi? Pak Tok, ki kurang ya aku. Ya wong kowe cangkemmu kleru lek menyiarne kok yo gah nambahi wonge. Ya anu Bapak Parwoto wis tapi Ibu Gerin karo Mas Rizky karo Mas Iwan urung kok. Lah urung iki Ya toh, Mas Ateng. Pukul. Salto gara pecah bagus. Ayo! Ayo beri tepuk tangan.
Aja mok gandoli. Yo mblorot to. Bah, kowe gak sepakan kowe, Bang. Ora sepakan kowe, Mar. Yo. Ora dak. Ambune kok. Nyanyi. Ya mate. Yuk, durasi, Cok.